Lara, Pak, lara, Pak. Sawangen ibumu. Lah nggih, Ibu menika. Mikir kon nganti ngenes awake sakmono gedene. Ngenes kok lemu. Kok jok guya-guyu kon. Lara lho, Pak. Saiki iki Pak, duwite mbok delene iki. Kuliah, Pak, kuliah. Aja mbok delene iki. Kuliah, Pak. Duwite mbok delene iki. Aja kampus. Aja yayan, Pak. Ibu mesakne. Ibu lho gawe jilbab. Aku kon congkokan. Lah kok sarungan ora sok. Eh, rumah kamu. Aja ngono, Pak. Aku ora ati, Pak. Aku ora ati. Mbok kon mondok. Coba kaya ngono kuwi. Mbok. Eh? Ah, wilujeng dalu Mas Klitik. Nggih, wilujeng dalu Mas Nggih, Minto. Bos. Nggih. Alhamdulillah, alhamdulillah wa syukurillah. Barokallah, barokallah. La haula wala quwata illa billah. Matur sembah nuwun Mas Minto. Nggih. Wondene dalu menika saged sowan dalem agung beliau Bapak Haji Imam Syafi'i. Insyaallah dalu menika anggenipun nglenggahaken panjenengan ngawontenaken tasyukuran ridho lan hidayah barokahipun lumeber dumateng sedaya warga masyarakat dalu menika. Amin, Allahumma. amin. Nggih. Niki mboten kaya-kaya bengi niki, Mas. Pripun? Masya Allah jan tenan. Pak Syafi'i niku leh ngenak-ngenakke kula panjenengan ora kaya dalu niki. Nggih. Wis, kula ngriko nggih langsung nika. Nggih sekolahan TK niku. Sekolahan TK niki, Pak. Pripun, pripun? Masya Allah jebule fasilitasnya ora umum. Kamar mandi. Nggih, saking lomone kamar mandi mon mboten duwe Saiki lek lawang, wis kamar mandine apik Mas Jo Kluthuk kon ngomong piye? Pak. Pripun? Biasane lek kamar mandine iki ndak tersedia dengan baik kan Loh. bathoke ora nek sing lampune mati. Mboten niki sae Pak Iman Lah, niku nggih. sae. Demi bermasyarakat yang baik, mula kamar mandine dipun kasih ruangan khusus, Khusus. tanpa pintu. Hah? Tanpa pintu dadi sinten-sinten saged nika. Sing pundi sing nek pintune muyone pintune ngono lho. Lho, kula teng mburi omah kok, dadi teng latare wong. Mboten dadi teng latare Nah, wong. niki mau jenengan rawuh mriki Nggih. Sowan mriki saking dalem napa saking pundi Mas? Saking Yogya, Pak. Oh, saking Yogya. Nggih, 5 hari wonten Yogya, lajeng mike dalu lanjut mulih. Mangke riyen kok 5 haji teng Yogya niki teng mbok enom apa? Mbok nom sinten? Lho. Jenengan pun provokator. Mengko nggih duwe bojoan teng mriko melih ngoten. Bojo niku insyaallah kula tetep siji. Heeh. Ya siji Ponorogo, siji Tulungagung, siji Kediri, siji. Dadi ngoten lho Pak diratani Lah ngoten. iya, seniman iki lumrah. Lah napa to? Wong sing penting nyambut gawe kok dadak Ah, iya, bojo. iya. Jenengan asli. Mula aja sok maido karo liyan, ndak malah ketularan. Kono maido terus tapi Mboten tidak ono. mboten niki pancen sing kula contoh Mas kula niki. Ah, iya. Niki nggen tatanan keluarga sae Pak. Ha-ha. Kula dalu niki kula mboten ajeng tutur-tutur putranipun Pak Haji Imam Syafi'i mboten. Kersanipun menika Nah, pengalamipun kokeh niki timbang kula Pak. oh, gak akeh sampean. Lho. Kok Kono sik pisan kono pindho ping 3 kok. telu makleke kuwi ya? Lah ping pira? Wong kene lagi siji kok telu piye to kok iso? Lah sing ngomong loro ke sapa? Eh kuwi pas lali. Ngono lho. Aduh. Ora ngerti Ah, kok iya. jenengan ki. Jelaske Mas Kluthuk coba jelaske. Niki Mas kula pun nganti panjenengan getak. Soale bocah niki gampang panas. Ngoten lho. Panas kon gimbal es. ngono. Awake gampang panas, soale niki titisane bae ngoten lho. Ayo. Omong ora mung guyang-guyu tok, piye to? Yo yo sabar to. Mikir dicedhakke. Nah, ngono. Lara lho, Cuk. Urung-urung kok kowe dadak ngetokke rapat sing ra kepenak. Ayo. Arep ngomong apa? Loh, tuturana mantene. Nuturi apa keluarga kowe murat marit kok nuturi gedeng aja niki. Ora kok murat marit. Yai sepuh sing rawuh bengi iki karena ora kok tegese rawuh mirsani mboten. Iya, iya. Ning ya juga urun doa restu. Nah, Alhamdulillah ing dalem menika teng daleme Pak Klopo mugi-mugi sedaya Kowe ora ngrejebleh contongmu lho. Wong daleme Pak Imam Syafi'i Pak Klopo iki, julane apa? Pak Bathok. Jerone apa? Klopo iki. Lah iya. Iya ning Pak Bathok Pak ora Bathok. Pak. Nah, ngono. Pak Bathok, Pak. Haji. Pak Bathok, Pak Haji. Hmm. Alhamdulillah ing dalu menika syukuran mujuke syukur marang Gusti Kang Arya Jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ing dalu menika ndhawuhke putra lan putrine menika ujare Pak Bathok, Pak Haji Syafi'i. Alhamdulillah. Pak Haji Syafi'i menika alhamdulillah siji syukuran mujudke syukur putrane dedaupan, sing siji syukuran mujudke putrane sak menika dipun angkat dados PNS Pak Minto. Ya. Ngoten lho. Pak Minto. Betul. Dikukuhkan sebagai anggota Dewan Pendidikan Kabupaten Kediri. Kediri. Si putrane. Oh iya no. Mbak Putri itu sudah menjadi Dewan Pendidikan. Ono king Kabupaten Kediri. Mulane syukuran. Syukuran apapun bentuknya yen wis diweni kanikmatan karo sing kuwasa, ya wajibnya seperti ini. Ning sing Syukur. rapas siji, Mas, iki. Pak Haji Batok sing rapas siji. Napa? Lah sing disyukuri iki telu kok syukuran barengke ngene ora rugi. Loh. Kok mboten rugi to, Pak? Mboten rugi. Rumangsane ping 3 terus ping 3 ngoten. Sing rugi awake dhewe. Pak. Pak Minto. Pak Haji Batok menika nyelengi nglumpukne. Iya. Wis paribasane nglumpukne iki wis pirang tahun. Angen-angene alhamdulillah dalu menika saged kalaksanan. Kudune wujude jenenge awake dhewe iki sebagai seniman seniwati bersyukur ora terus nggih mongso dadak ping 3. Loh, lek umpama ping 3 apa awakmu ndak gelem? Loh, ya gelem lho, Pak Minto. Lah Gelem ya no. patut disyukuri to. Ya aku melu no nyambut teko Rambojak melu. Iya. Dadi Pak Haji Batok menika nun sewu, Pak Minto. Piye? Alhamdulillah Pak Haji Batok menika kula pun kepanggih piyantune godi dhuwur putih. Gedhi dhuwur putih sapa to? Pak Haji Batok Kok piyaine ya sak Mas Minto ngono kuwi kok. mau Kok gedhe dhuwur sapa? Pak Haji Batok, Pak Pak Haji Batok ki piyaine ya sak Mas Minto ngeten niku. Pak Haji Safi mana? Lah nggih. Kok gedhe dhuwur putih sapa? Wong ireng kaya ngono kok iso. Menengo to, ditanggapi dilem lho. Mbok ya sing wis jujur wae ngono. Iya. Ngono. Dadi syukuran penting. Iya. Dadi bengi iki kan mujudke syukur kita, Nggih Pak Ya. Minto. Wis pokoke alhamdulillah menika syukurane Pak Haji Batok menika kula ora gumun. Syukuran lah kowe kudune ya syukuran. Aku dengi bar syukuran. Alhamdulillah anakku saiki ning Polsek Kandat. Oh, diangkat polisi rono. Nyopet kecekel dengi dadi Wong nyopet kecekele mbok nggih syukuran ki ya ngopo kok sing iso. anak barep tapi anak nomor 2 sing wedok. Alhamdulillah. Sing wedok. Nggih. Alhamdulillah saiki wis aku yo ndengi syukuran. Amin. Saiki wis dadi pegawai bank. Masya Allah, Ning bagian Bank humas, BRI pusat wih ning lho, Surabaya. Elok. Bagian pengawas. Bagian asok benulan ki alhamdulillah. Kuwi jenenge nasabah mekar kok iso. Wong nasabah kok to mbok unggul-unggulne. Wong kok senengane kok gugah kremi mati. Lah iya. Berarti kulo sing Loh, kulo ora lho, ya kulo. wancine rendeng tanggapan arang-arang kok ngomongke nasabah bank. Sing penting niku utang, Pak. Napa melih bar iki poso gitu. Awake dhewe iki bar iki poso ade sebagai seniman seniwati iki to alhamdulillah iki iso tanggapan. Nggih. Iki lho ulan ngarep tanggal 18 19 iki bar iki poso. Sak ulan iki seniman seniwati prei, Pak. Loh, Merongos kabeh. Eh? Lah berarti ora Nah. ora duwe kreativitas sampeyan. Mulane kula duwe rumus, Pak Minto. Heeh. Piye carane ben poso iki seniman seniwati ora bakal kekurangan secara ekonomi. Nah ngono lho. Eh dicontone iki sinden-sinden contone. Dikasih resep. Tak wei resep. Ngono. Kula niku lek poso, Pak Minto, Ha-ha. penghasilan saya itu justru malah menurut saya lho. Iki sedina ki 2,5 juta. Masya Allah. Poso kuwi Poso kuwi aku. Omsetmu 2,5 juta. Jualan apa kuwi? Loh, aku sore ya jam 3 sore kae. Nggih. Budal aku. Teng pundi? Mubeng golek takjil. Lho. Mubeng. Eh. Pokoke sing takjil tak gowo tak gowo. Engko lek jam 5 sore tak dep ning ngarep omahku. Lho, mbok dum-dumke. Tak dol. Weh, keranjingan kuwi. Ngene iki kowe ora golek pahala malah nambah-nambah dosa kowe. Lho, Kudune ya malah weh-weh. Weh-weh apa kira-kira ndek apa-apa weh-weh gendeng jan iki. Kudune malah sedekah. Wong sedekah ora saya lempoh, ning sansaya bakoh. Wong sedayah kok sedayah. Wong sedekah nika ora Iki asine ganteng tapi Ora saya luka. Saya kebak. Nah, kuwi dirungokke. Iki, Pak. Dadi wong ki aja sok duwe eman. Kowe nek duwe eman besok Gusti Allah menehi rezeki kowe ya eman. Eman. Mula Pak Haji Imam Syafi'i iki ora eman ngono lho. Mula insyaallah lumintu rezekinipun, Mas. Nah, kuwi. Ngono dicontoh to. Angger petuk wong sedekah ngono lho. Sedekah ki mari apa to? Ngangkat derajatmu besok. Ngono. Oh, Ngerti? Lho, kejaba ngangkat derajat wong sedekah ki mujudke tolak balak Nah, adoh saka ngono. penyakit. Ngono lho. Dadi kowe sedekah, sing sedekah sapa ki? Bojoku, Eh? bojoku. Sampeyan ra sedekah? Gak. Wah, berarti niki, Mas. Sing sehat mung bojone. Berarti sok catetane sing kuwasa, nek sing sedekah bojomu, besok sing nampa nikmat wahyune bojomu. Piye? Sing nampa nikmat wahyune bojomu. Bojoku berarti apa rabi karo Wahyu? Lho. Kok rabi karo wahyu piye to? Lah oleh Wahyu iki, Lho. Sing sedekah sapa to? Bojoku jadi budek ya jadi piye? Lah. Lah sing sedekah bojomu berarti sing tok wahyu bojomu. Lah berarti kowe ndongakne bojoku rabi karo Wahyu kowe. Kowe adikku lho, tak diatok ndasmu lho yo. Maksudnya ki Wahyu kuwi besok sing entuk apa ya nek ngarani? Nugroho. Ha. Masih Wahyu. Lho. Kok masih Wahyu piye to ki? Nugroho. Anu bijan anu Mas, jan Tegese iki sing wong sregep sedekah Nah. kuwi mah pertama bakal kewahyon. Nah. Cut entuk nugroho. Nah, nek Nugroho ora ngerti liyane Nugroho napa Mas? Ngerti ra liyane? Napa? Tekok kae apa liyane? Mbok hubung-hubungne aku. Nugroho ora ngerti. Apa? Wahyu ora ngerti. Ha. Paling Hidayah. Nah, Mbake kuwi. lho, Mbake Wahyu karo Nugroho. Hidayah. Bocah ki nek pekok nemen men to ki. Kowe iki mbok yo sing cerdas sithik to lho. Ndelekke dalang, dalang sing cerdas, syukuran putrane Pak Haji Imam Syafi'i diangkat dengan pemikiran yang cerdas. Hidayah Wahyu Nugroho kuwi padha karo Pulung. Wis. Wo alah palike kuwi. Lho. Pulung. Palike kowe iki jan kowe iki piye to? Ora ngono, Mas Teki ora ngono. Ya ya kenyeh-kenyeh ora ora. Sik sik Mas. Aja dipaidungsake. Pripun? Pancen lek tanggapan arang-arang ki kecerdasane ki ilang. Lho, Pancen aku ngono kuwi ya. Layakno ndasmu dirubung laler terus. Lah wong kowe dijak omongan angel, yai sakmene iki cerdas kabeh lho. Senajan to sepuh-sepuh ngene iki, nyenengke. Lho. Delok wayang iki ora kok mung delok wayang tok. Sing digoleki Mas yo sepuh ini piye? Ngene iki penyemangat hidup ngene iki. Nah, Ora ngerti kowe Penyemangat hidup gundulmu. piye. Iki ngono perjuangan hidup. Lah kok iso? Nek tak berjuang ora hidup dek. Lah wis sepuh kok mulane Ngomongi. didelok Bapak Haji Imam Syafi'i iki Nggih, piyayine kepiye? Blobo. Nah, Blobo. Nyatane syukurane anake manten, syukurane anake dadi pejabat. Nah. Nanggap wayang iki sing ora bakal lali sing darani pendidikan, sing darani jabatan ora lali marang kabudayan Indonesia. Sing tak karepe ngono kuwi. Bener lah. Mula sesuai kalih asmanipun. Bapak Haji Imam Syafi'i. Heeh. Imam wis ngarani pemimpin atau presiden rumah tangga. Syafi'i, Syafi'i tiga suku kata. Saki tegese apa? Sah kuwi tegese wis sah nek dadi wong tuwa ngangkat derajat anake. Mulane dipinterke kabeh. Pi, pi. Safi itu fitrah. Sik to. Fitrah kuwi resik. Resik kuwi suci. Dadi wong tuwa sok nek wis saya tuwa nek iso saya resik. Mula titelitasnya Bapak Haji Imam Syafi'i. I. Itu ikhlas. Wong tuwa ki ra duwe pamrih. Ning ndi-ndi nggon wong tuwa kuwi mesti ikhlas. Wong tuwa ngopeni anak limo, ning anak limo urung mesti nek iso ngopeni wong tuwa Siji. Lho, Iki lho. istimewane ning kono ki wong tuwa ki. Kuwi. Dadi sing diutus Gusti Allah wabil khusus ki ya malaikate anak ki ya wong tuwa kuwi. Ngono lho. Ngerti ra kowe mudeng ora? Mudeng, Pak. Ha piye? Napa? Lho. Wong tuwa siji Iso- iso ngopeni anak limo. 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 Ning anak limo rung karuan bisa ngopeni wong Anak tuwa siji. Lah iku lho. Ya. Delon, wong tuwa leh sabar. Sik cilik mau ngompol ganti popok ya sabar jam 1 bengi tangi. Nggih to? Anake luwe jam 1 bengi sabar sik gelem dulang. Ha iya. Lho duwe wong tuwa. Terkadang ngono pake ngelak ya sik dimiki. Lho, Ya omong. Ting aku. Kok dimiki piye to? Lah sampean ki paling lha niki mboten iso, Pak. Wong bapake mati mon ditinggal delok campur Ora sari. mudeng kok kuwi pancen ya ora mudeng kok. Kon mudeng piye? Lah wong nyekari keliru to, Pak. Nyekar tenggene sarian niku ora iso bekti, Pak. Kadung nangis niku mbasa ditangisi senes bapak. Lah. Niki lak ngeten, kok Pak. Ketok men lek ora tau ziarah kubur Niki ning lak wong enten tuane. Maesan, niki enten Maesan. Heeh. Niki nggih Maesan. Kocape niki lak sing omahe Blitar kula nyusul ngriko. Heeh. Jam 12 bengi niki nyekar bapak. Kula ngetut nika mburi. Lah kok roro niku nangis gugu. Waduh, Pak. Sepurane sing akeh ya, Pak. Aku karo klitik ora iso nyambangi saremu, Pak. Lah kok no kula niku kaget Mas Mito. Heeh. Lah kok sing ditangisi kluthuk ki senes bapak ngono. Lah sapa? Lah kok teng maesane tulisane Yayu ngono. Oh. Kula sadok to niki. Hei, bapak ning mburi iki lah aku ngono. Sing pekoki kowe kuwi. Ngopo? Pak e anggere jam 12 bengi. Kuwi ngono karaoke karo Yayu ning ngene iki lho. Iya, elek ngene iki to. Malah ndek Lah live, iya. malah ndek live TikTok barang iki. Mula ya kene ya nurun iki ya mergo pake sing kaya ngono kuwi. Mboten, guyon guyon. Kowe lak wis tak omongi to, Guyon, guyon, Mas. Pak. Mboten, mboten. Wong derajat pangkat kuwi sampiran. Iya. Mergo wong urip mung mampir. Mampir ngombe dadi. Nah, ngono lho. Nah, Nggih mboten, Mas. Nggih. Wayang ki wayahe sembayang ringgit disaring lan Dianggit, dianggit. dianggit. Diwiwit krasa lara. Aja diwit liyane. Nek ra kepengin dilokke Aja ngelokne liyane. mergo awake dhewe menungso. Menungso iki menungso kakean dosa. Wong urip mung mampir Ngombe tadi. Ngono lho lah. Ngono lak jelas ki to, Mas. Tut wuri Handayani. handayani jer basuki. Mawa beya. Wong kuwi aja sok alok bakale Bakale melok. Mergo wong urip mung mampir. Mampir ngombe tadi. Nah, ngono lho. Nah, gamelan kuwi gawe Amaling amaling liyan liyan. Pak Minto. Ah. Tong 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 masjide sik kotong, Tong. deng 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 masjide sik Sik sedeng. sedeng. Nek wis tong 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 kurang seru, aja ditinggal turu. Nah. Nah. Mergo wong urip mung mampir. Plempoken. Boban nombeni gedeng. Angel kok Ah, bisa iya. omong angel. Mula ngene iki lho, Mas, kula bersyukur. Sing penting Iya ya. awake dhewe bengi iki didhawuhi menghibur. Betul. Menghibur. Piye carane menghibur Nah. ben iso mengedukasikan penonton. Iya. Mula digolekke kae Coba. Ibu Muthaharam kae. Bah, lagi malah ora iso bedakne iki ndi pager karo ndi. Kok ndi pager ndi sinden mangsamu. Dadi tetembangan. Lho nggih no ben kepenak kok Iya. iso. Diawiti saka presiden sing endi? Sing Loh. loh, sing gedhe iki gedhe. Nah, iki ana pundutan Mas diwaca dhisik. Napa? Geng dalu Pak Dalang kula Mbah Darno Tulungrejo kandhat nyuwun gending sesideman matur sembah nuwun. Peh dan Engko sing dilacani sing di Bismillahirrahmanirrahim. Siap. Assalamualaikum. Waalaikumsalam geng dalu. Pak Minto kula nyuwun lagon Kacu Kuning kalian Rondo Banyuwangi. Menika Anu ngapunten Pak. Pak Surani Manggis. Pak Surani Manggis nyuwun pangapunten gending Rondo Banyuwangi dene saged dipun pinangkani Pak. Lah ngopo? Rondone srabine sik mu, srabi. Wah iki gending pamundutan kok rumangsamu. Sabi. Jajal bet kene bet kene bet. Iya. Kan Mas, anu Mas santakan Mas. Tuk Ya. tuk ben ngadeg jajal. Kaya ngapa? Yo, ngadeg Nduk. Eh hop, tuk. Atas ono. Hei. Rene lho. Suwak Mas, suwak Mas. Aduh. Tuk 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 gendeng. Wah, iki gedhe lincah. Kowe iki tuh dikodratne kaya ngono kok iso. Lah ya ning awake sehat. Sing cilik-cilik iki lho. Kowe iki nyapet Nggih. apa ya ndadak milih sing gedhi ngopo? Sing gedhi Lah iya. kuwi angel biak-biakane. Heeh. Sing cilik-cilik iki lho penak ndang dilukno pethuk ngono lho. Aku meng wis ya, Mas. Pupumu gedhe men. Pupu ndasmu Ki kuwi. lengan. Kuwi lengen kok pupu ora. Kok iso? Ngajeni. Coba jajal kowe umpama awakmu dadi anake iki jajal iki mbokmu jajal. Sik to piye to? Kae jajal anakmu ibaratnya. Oh, iki anakku. Iya anakmu mbok kon kuliah kaya ndi Mbak Putri. Oh, Iya. nggih. Ben sukses iki kepiye Nah, prosesnya kepiye ngono jajal-jajal. Oh, nggih. Anakmu tuturono kae. Le, sampeyan ning sekolah kok panggah bolos ae to, Le. Sik to mosok tuwek anake karo mboke. Tok Eh, maneh ngono lho, Mas. Tak omongi rene ya to. Bocah saiki ora iso didelok saka rupa, ora iso didelok saka umur. Iya. Sok kala umure enom raine tuwa. Tuwek. Sok kala raine tuwa umure enom. Nom. Ya, mosok ra iku tuwek, Mas. Lho, sing tuwek iki raiku iki lho. Le, Aku apa iki? Sampean anake. Izin ya, Pak. Anu ludrukan ludrukan. Oh iya tung tak tok ngono jajal Mas. Ngono. Rata-rata. Anakku meng nang ndi ya marane? Oh, alah tuk tuk mendino mek dolan mendem. Mbok sekolah ngono to, Le, panggah nek ora mendem ya medok. Wong kok jan Gek sing ditiru ki lho sapa? Lah nggih, ditiru ki lho sapa? Ya apa sampean ku grundel dhewe ya apa? Saiki ndok ndi anakmu ndok ndi? Gak ero mau mbuh nang ndi kae, Mang? Lho, sampean iku minangka dadi ibuke. Lah lah apa gak iso nuturi anak situ? Gak kena dituturi. Lah ya apa sampean lek didik iku? Arek iku mbok. Biyen metengmu itu nyidam apa? Oh, bapake akeh iku, arek iku. Wah, bapake akeh. Oh, layakno anakmu jenenge Bram. Gawene Brame rame to biyen. Iya, mbuh kuwi. Gak, saiki anakmu ndok ndi? Anakmu ndok ndi? Parane rono mau. Ayo diceluk. Dipanggil. Le. Ngajeni bapak. Nggih, Pak. Arek saiki unggah-ungguh gak duwe. Nggih, Pak. Tata krama gak duwe. Nggih, Pak. Unyuk-unyuk totok kono totok kene. Totok getah, Dot. Apa lah arek-arek? Kok niku unyuk-unyuk kok kono ya Allah. Neh, Mas. Kon gak ngerti unggah-ungguh tata krama subasita sopan santun adat ketimuran. Arek saiki ditata rek, gak yayan ngono iku. Totok kono totok kene. Totok getah. Aku malah gila. Oh, sik. Penak lho, Mas. Kono. Lah kok mboke diusuk-usukne. Ah, kon niku ya apa rek? Ayo, totok kono, sungkem ambek ibumu. Ngapunten. Ya apa niku? Wis joget totok getak dong. Ding aku. Yo alah. Ger, Ngono. Nggih, Pak. kon niku dok endi? Kuliah mah. Ibu ki lho goleki totok kono, totok kene. Oh, totok getak dong gak jotos ngene. Ora. Rasa nggih blangkon to nang ngono lho ben ketok enom tenan. Kuliah mah. Kuliah. Nggih, mah. Heeh, muga-muga iso sukses kaya Mbak Putri ya. Iya, mah. Mulane pancen aku ki ning ndi kuliah, aku ki sembarang Nah, Oh, kaya anak kuliahan ngono ya, Mas. anak kuliah napa malah kaya bang plecik ngono ya. Ge mancing, Mas. Iya, Pak. Boy, rene. Eh? Boy, Kok jenenge kirik? Loh. Jenengmu Boy Ireng. Dagelan Madiun. Ayo rene. Kon niku ya apa rek? Eh. Gak mesakno ibumu ta? Iya, Pak. Ibumu direwangi kerja awan gak ro bengi, bengi gak ro awan. Oh, Golekno dhuwit ning kanggo ngragati awakmu. Saiki ayah entuk kabar kon saiki gak tau mulih. Ndok ndi kon? Kuliah, Pak. Kuliah ta kuliah? Kuliah, Pak. Kuliah ta kuliah? Kuliah. Ayo. Ibumu teko. Kuliah kula, Bu. Tenan kuliah. Nggih. Wingi kuwi dosenmu kuwi goleki. Kon iku ndok endi? Kula kuliah, Bu. Kon Gak gak percaya. WA-ne ayah. Entuk chat saka dosenmu. Kon gak mlebu sekolah, malah kon ngentekno dhuwit jurusan, eh? Betul, Pak. Kon aja ngapusi. Lambe gunane dingge omong sing apik, eh? Nggih, Pak. Dingge ngomong sing temen. Nggih. Aja ngapusi wong tuwa. Nggih. Wong tuwa wis rekoso. Sik kok gawe rekoso. Kurang apa aku dadi bapakmu? Kulane, Pak, pancen kula anu Ajining diri saka latile, Nggih. ajining raga saka busana. Nggih, kula. Kon gak iso njaga wong tuwa, Nggih. sok dadi apa kon, eh? Eh, lara, Pak, lara, Pak. sawangen ibumu Lah nggih, Ibu menika mikir kon nganti ngenes awake sakmono gedene. ngenes sok lemu. Kok aja guyu-guyu kon. Lara lho, Pak. Saiki iki Pak, duwite mbok delene iki. kuliah, Pak. Kuliah, Aja mbok delene iki. kuliah Pak. Duwite mbok delene iki. Aja ngapus. Aja ngapusi. Kok Mbokmu aja. Kuliah, Pak. Kok kate apa? Mbokmu kudu dadi apa? Bapak dadi apa? Eh, aja kaya ngono. Anu, gede aku izin anu Pak Minto. Heeh. Aku tak dadi bapake kula. Ya apa iki? Kowe anake kowe. Lah kok pengen dadi pake? Anak tutuk ning biasa kowe. Aku dadi bapake aku. Anu nyilih sing rada tos. Tabumu. Kula bapake kula. Wis kene. Kene. Ayo. Dung. Yalah. Kok ngene men to nasibku? Mbak. Yudi sing teko, Mbak. Ya lah Yun. Oh, Walah Yun. Bapakmu lho Yun. apa, Mbak? Bapakmu bendino kuwi ngomong medok. Astagfirullahaladzim. Mbokmu ki ndak tau diuli lho Yun. Astagfirullahaladzim. Walah, setuna lho. Aku wis Simbok. suwe ora dipangkri iki lho Yun. Walah Yun. Mbak, astagfirullahaladzim. Tak kira bapak mbiyen ngongkon aku mondok Akhlakul karimahe bapak ya apik. Alah alah. Saiki aku bapak- kirang bapakmu ki. Insyaallah, Mbok, Mbok sabar, Mbok sabar. Sabar, sabar, Mbok sabar. Bit, Ceritane ganti. kowe lek omong ora tau dipangkring iki usul ning aku. Yo, Aja nelongso, Mbok. Piye le? Wong mulya kuwi mesti diwiwiti saka rekoso. Iya, Isone bener. mulya mergo rekoso. Wong sing Iya. gelem rekoso mesti bakale mulya. Nah, Amin. Simbok saiki diloro-loro. Heeh. Ojo simbok sing ngadepi, aku sing ngadepi, Mbok. Iya, adep ana le. Bapak kudu tak wehi kultum sing paling apik. Iya, ceramah ana Nek bapak. bapak nganti gak tak wehi kultum, ndak tak tausiahi, engko tak tahlilane, Mbok. Eh, aja. Aja sik. Bapak ndi, Mbok? Ning kono mau nguli Yuli. Ganti. Wah, ngene iki to, Mbok. Ngene iki. Cacane bapak ngene iki, Mbok. Iya, Masya Allah. kaya ngono kuwi. Masya Allah. Yen aku nyawang bapak ngene iki, Mbok. Isin aku mbiyen mondok, Mbok. Aku ya isin. Tak kira bapak kuwi iso ngandani anake, iso kanggo contoh anake. Wowoan ora ceblado saka wite, he. Kulo nafsi dha'iqatul maut, wong sing kedunungan napas besok bakale kajemput maut, bakale mati. Kalungan sarung ra gawe songkok iki, he. Kalungan sarung ra gawe songkok ngisik iki, he. Masa bapak isi kamplengi ngene? Anake kon mondok, bapake malah njiki, he. Yo, Loh, sampean gak ngerti, Pak. Kowe anakku lho, anakku lho, anakku lho. Sampean biyen ngomong, "Le, Mosok pake mbok kamplengi ngene. rene." Malah kaya kirik. Sampean biyen mondokne aku Heeh. entuk pirasat apa, Pak? Aku pengen minterne anak kok, Le. Saiki aku mbok kon mandakne. Mbok kon mondokne. Saiki wis mondok. Mondokne, Pak. Apa? Kok malah guyon sampean. Aja yayan, Pak. Ibu mesakne. Ibu lho gawe jilbab. Aku kon congkokan. Lah kok sarungan ora songkokan. Heh, rumah kamu. Aja ngono, Pak. Aku ora ati, Pak. Aku ora ati. Mbok kon mondok. Kene ijol, ijol. Piye ta ki? Ijol, jol. Napa neh? Aku tak dadi mboke. Dadi apa? Lho lah aku sapa? Barang. Eh? Sakarepmu. Kowe dadi germo karepmu apa? Ye, nesu ye. Aku dadi mboke, aku dadi mboke. Ora oleh marah lho. Alah, gel aku. Lu kamplengi, Pak. Hah? Dikamplengi aku. Dadi mboke kono, dadi mboke. Mboke aku, mboke aku. Dadi mboke karepmu ngono. Lho, kowe rono sik. Sambato ning kono lho kok iso. Eh? Sambat sik ning kono kok iso. Ngono, ayo jajali. Sambat sik. Nah, gawe sarung lak kenek to. Wah, ambune kaya mason iki. Ngono kuwi lho didelok. Jan. Ya, malah kaya bakul warung kopi sing mampir kae lho. Wis, Jan. Walah anakku suwi kok ora mulai-mulai. Suarane sing terakhir kok gedhi. Cilik wae kok mulih. Aku suwi ra ketemu anak-anakku ning endi to anakku iki anak. Awakmu cara tenan, gawe iki terus klambimu dasteran, semi terus mbok jaketi lepis kaya Busri. Wis persis. Mesti gundulmu. Ayo. Neng ndi to anak-anakku loro-loro ning lanang wedok neng ndi to ya kok ora mulih. Nek, ayo nek. Iya, Pak. Ya apa, Pak? Isok gak isok dina iki ibu ayo digawa ning balai desa. Loh. Lah ngapa, Pak? Sampeyan gak krungu kondang ibu ta? Enggak. Bapak lagi mati 3 dina wis ditinggal demenan ambek wong liya. Loh, tenanan no? Lho iki ngene, lho ngono. Kok lho iki ngene? Oh, kleru. Ha iku lah ya mak piyok ngono lah ya. Susah. Iya, kleru, Mas. Ayo. Loh, kaya ngono kuwi. Iya, Jebule ibu. sampean wong wedok, ayo ibumu kandhanono. Oh, Jadi jebule bumane muce Mas. kaya ngono kuwi. Kaya ngono. Ya, Pit. Kelakuane ibu ning jaba. Kaya ngono kuwi. Bok. Heh? Anu. Anu, sing awi ndang dibarne iki. Lah ngopo? Guluku bosok tadi aku. Lah wong kowe ya angel kok dikandhani kok. Wis gak, Dadi wis gak. ngene lho. Dadi patuladan ki sing apik ki Mas. Heeh. Ngeten iki ben ngerti kehidupan dalam berumah tangga bermasyarakat itu seperti apa. Iki lho. Ngono lho. Sarunge cah nom. Nah. Eh. Kowe ngawur. Endi kuwi mau sing duwe aku endi? Iki sarung kuwi. Sing duwe sarung ndi? Kuwi lho. Yo kekno kono. Heeh. Gawe tok ki nyambut gawe rawe royalti. Ah iya. Diselingi, Mas. Sik, Pak. Nah, tetembangan. Nah. Kaya ngapa? Sik, Pak Rin, duduk duduk. Iya no, dingge kerja e. Ngono kuwi tanpa kuwi menunjang dekor ya apa ya nutut kok iso Pak. 50 neh, 50 neh, 50 neh, topi topi. Heh? 50 Topi. topi. Sik enek ta? Sik, sik. Topi sapa iki? Ndi? Ya, ya. Ya, eh. Wah, masalah. Lah kuwi. Sik, Mas. Kurang siji. Pripun? Sampeyan iki mu selak sakjroning ngenekake drama iki kan ana iringan. Loh, pinjam properti kula sewani, Pak. Nggih, Pak. Wong nggih nyambut gawe kok. Yogone nabuh ora ketang 100 tinggali. Lho, lah kuwi nggo tabuh, lho nggo tabuh. Nah, sewan tabuh. 50. Tabuh iki. Sik nggo tabuh iki. Nah, tas. Kowe iki yo nyewa tas barang nyapo kowe iki. Kowe kanca lho, Bos. Biyen jaman nom kanca ngene lho kowe. Iya, Bos, iya, Bos, iya. Iya, Bos, iya, Bos. Anu 50 Mas, 50. 50 Mas, 50. Ya, aku gembos yo geting. Ya. Enek. Sik. Mik. Eh? Nggo mik ora sampean? Mboten. Niki wae pas mboten beto mik. 100. 100 mik. Mik 100. Anu cicilan 50 sik engko sing 50 engko. Ini mik. Ning anu mixer kae kene. Wah, masalah. Anu tanggapan bengi iki ngedeni wong. Iki nek cara dagelan liyane dhewe no bosok tenan. Wis tenan kok omong. Yo ngadeg sinden telu, Mbak Mita, Mbak Kiki karo Mbak Widya. Nah. Mbak Kiki karo Mbak Widya. Loh, Mbak Widya melu neh iki. Oh, rombongan anyar ning lawas. Melu neh lho. Oh, lah kok manten anyar ya. Iya. Kowe ngerti to nek lawas ki apa nek anyar apa? Lek lawas ki salam. Nek anyar yo diem. Sik tegese. Lek lawas ki salep, dadi kentel. Nah. Tapi lek anyar ku yo diem ki encer. Ngoten lho, Bos. Tegese encer rezekine ngono lho. Iya. Ngadeg Nduk, sepati Mbak Mita, Mbak Diah, Mbak sapa iki? Mbak Widya. Yuk, kaya ngapa? Sudah tanggapan kita lali harus dijene. Karo Mbak Kiki, papat pisan. Ditekoni dhisik. Kowe pilih endi bocah papat padha ayu kabeh. Ayo. Aku pilih Kiki mergo bocah yo gemati. Kowe milih jenenge Kiki bocahe ayu tur merak ati. Ya. Yo pancen Mbak Kiki itu memang jantung hati. Iya. Asik. Nanging sing siji iki jenengmu sapa to, Nduk? Yen ditakoni jenenge Mita. Memang sinden Mita ini sinden dambaan saya. Iya. Apa kamu bangga bisa duduk selalu berdua? Kalau nikah dengan saya yakin keluarga akan bahagia. Ya, alhamdulillah, alhamdulillah. Ya, kene sapa ki jenenge iki? Sinden baru. Sinden baru. Kalau yang satu ini kalau dilihat badannya kuru. Kuru. Iki piye iki? Kuru ayo. Memang badannya kuru, ini memang dambaanku. Iya. Ini dengan kamu insya Allah bisa menyatu. Bisa menyatu saben bengi kita terus turu. Bubu, bubu. Bahaya iki. Ya tidur lah, tidur bersama. Yen sing siji iki. Pemripatmu gila kaya kucing. Ya isa ra. Ya. Yen sing siji iki rada gedhi ya rada semok. Semok, semok, mok, mok, oh, mok, mok. Oh, kok angel iki. Ayo, wong sak temune. Aku ya mikir oh ya. Ayo, jajal. Ora semok, padha semoke ning rada serupa tak sama. Nanging yang siji iki bokonge semok tur rada nyedit. Dit, dit, dit. Ganti neh. Ganti, dit. Senajan bocahe ayu tak delok cah iki ora medit. Najan ora medit, yen disawang ya rada irit. Rada irit, rada irit. Nanging bocah iki ketoke kendel tapi wedi karo demit. Apik lho, awakmu iso apik. Iki mau Widya, kayak Kiki. Undia, Nadia, terus Nah, Dia. Widya, Widya. Nadia, terus iki Mita, terus iki Kiki lah, iki anu Mas Minto. Tadi ngono. Eh ra sah mbok elokke. Oh. Lali janjine. Yo, kaya ngapa? Dados. Yo. Tublak tutak. Wah, Sik Bos, Bos, sik Bos. Sampean ki komposisi gerakan ditata to. Mas Minto itu selalu menetapkan to. Nek wis kendang muni gamelan bareng serentak. Blok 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 ding tak enteng tak enteng ding tak. Ngale, tak warai. Eh, jan angel. Eh, jajal, ngono. Aku. Eh, Ya, ayo jajal piye? Kowe ngarep pemberi? Aku ngarep. Terus, ayo. Ya. Ayo jajal. Ngubeng rene lho. Oh, mubeng to. Lah ngono jajali. Ayo. Lakone. Kok ngono. Oke, ya. Sik, sik. Kok kene, kok kene. Kok kene. Sindene kon. Kene, kene. Sing ngarep sapa kene? Rene, rene, rene. Sing ngarep awakmu. Wis ora tanggapan kabeh do kopok iki. Kene lho. Rene kabeh, rene kabeh, rene kabeh. Kene, Kiki ngarep, Kiki ngarep, Kiki ngarep, Kiki ngarep. Jogete ngono kuwi, Mas. Nggih, Pak. Dadi Joget apa iku? Menika joget bebek arepe ngendhok ngoten niku. Dadi Duk, napa, Pak? Mendok dobol. Mendok dobol. Asik. Ayo. Sik, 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 bareng. Ji, ro, lu, yo. Siang makan nasi, Putar. malam mimi susu, susu susu perawan, rasane ra karuan, susu susu rangkul, rasane rasa biru, Terus, terus. Sik, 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 Mas, sik, Mas. tua, Sik. susu kedaluarsa. Hop, hop. Bokonge Kiki hebat. Apa, Pak? Bokonge Kiki ngene. Pak, kita wis apik bokonge bojoku, Pak. Kita. Alah bokonge bojomu koreng tok ngono. Lho, kowe berarti tau delok. Pas adus di dasteri transparan. Heeh. Kowe tok, Pak. Bah, jan. Koreng tok. Koreng tok. Ngono kok yo doyan lho. Enak ya, Pak. Ayo, ya, ya. Yo. Dadi, Yo. kaya ngapa? Lali janjine. Ayo, kayak mau. Saya jajal to. Dadak mbangkuk. Kiwa nengen, kiwa nengen, Siang kiwa makan nengen. nasi, kalau malam mimi susu, Ayo, susu rada susu jajal. perawan, Kiwa rasane Sik, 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 sik. Kiwa. susu. Piye to, Mas? Ya ampun. Pak Minto nyapet wis iki. Sopo sing ra demen roh bokong kaya ngono? Layakno dalang ki ra duwe bengkok. Sapa omong ra ndek bengkok? Ah, kono lurah pirangane taun ra duwe bengkok. Sing ngomong ra ndek bengkok sapa? Jenengan. Bengkokku ki sitok kuwi. Yo bengkok sitok. Bengkok sitok kuwi kena udan saya mun jebeber kok. Ngono. Jajal rada nduk, Nek. Nduk. Nah, rada mendak, rada mendak. Coba Rada mendak, gerakan. jajal sik mendak ngerti tak? Terus Seksi, mendak nurut. Nah, ya ngono lho kuwi penak-penake ngono kuwi. Masa penak? Ya. Ayo, Mbak. Ayo, yo. Tak saka. Ame-ame, belalang kupu-kupu. Tak Siang saka. makan nasi, kalau malam mimi susu, susu susu perawan, Tak saka. rasane ra karuan, Tak susu saka. susu rondo, rasane rasa Ki, biru, aja diuner susu iki. susu tua, susu Iya. kedaluarsa. Ya. Sembah nuwun, terima kasih, tembang Lali Janjine sampun katur. Kula niku ibaratnya dadi dalu menika dadi maklar, Pak. Dadi kula iki angsal mandat saking Kakung Wino. Eh, dibablaske tembangnya nggih, Mas? Nggih. Siap, siap. Ya, satu tembang. Kudu dibablasne, Pak. Iya. Menika sik akeh niki. Emane, emane. Gorengane dhewe. Meet in Sekar Gadung. Nggih. Wah, cocok. Tembange sing ngaturke Mas Gembos karo Mbak Lilis Karnali. Anu, nyuwun pangapunten, Pak Minto. Saderengipun tembang menika dipun lajengaken menika, nyuwun sewu, izin sekedhap nyuwun pangapunten. Iya. Wonten kupat luar sekedhap. Wah, Oh, iya. Nggih, Ali aku. monggo lanipun Bapak Haji katuran Imam minggah Sapi. dhateng sasana. Kasuwun tindak Katuran wonten ing Bu Hajah. Pawian Agung kalian baca, monggo. Tutuk. Sempat, Mas, sempat, Mas. Pak Haji, Pak Haji. Monggo, Bu. Monggo. Monggo, Mas, monggo, Mas. Mas Ari. Monggo. Alhamdulillah. Siap, Mas Minto, nggih. Nggih. Pancen keluarga besar. Monggo. Monggo, Bu. Monggo. Monggo. Lho, oh, senes to niki. Oh, tak kira. Wong delok ora mbok unggah niki. Tak kira wong delok lah melu ning burine iso. Nggih. Nyuwun pangapunten nggih, Pak Minto, nggih, sekedhap nggih, Pak Minto, nggih. Menika Monggo. nggih Bapak Haji badhe nglari ujar ing dalu menika. Nggih. Ujaripun menapa anu, Pak Haji? Gegayuhan ingkang sampun dipun asta rumiyin. Monggo. Niatipun anu kula gadah Ujar. ujar tau uni menawi anak kula lanang sudah nikah, Amin. kula gantung gong alias nanggap wayang. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Niki luar Kedap, tempat kedap. luar iku minangka sarana. Nggih, monggo, Bapak. Kula kinten sak monten. Ngoten, Matur nggih. nuwun. Panuwun, Pak Haji, mugi-mugi cinatet ngamal jariah panjenengan kasembadan panjang kahipun ridho lan hidayah saking Gusti Allah Subhanahu wa taala, sineksenan dalu menika panjenengan ngluwari ujar. Ngaten. Mugi sak sampunipun linuwaran mboten wonten danyang nagih utang, wali nagih janji. Dipun asta, Pak Haji. Pak Imam. Iki. Ha menika, ha mangke kedap kedap kedap. Mas Minto ingkang langkung sepuh, Mas, panjenengan Mas. Anu. Doa, Mas. Mo, Romo, Romo Minto, monggo. Ingkang baku pangajabipun Pak Haji Imam Sapi'i dalu menika sampun kasembatan luwaripun. Nggih. Nggih. Nyuwun tulung dipun sekseni ingkang sami rawuh sarana kupat luar menika mugi kemawon menapa ingkang dados niat hajatipun anggenipun nadar saged luar dalu menika. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo. Alhamdulillah. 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 Alhamdulillah rabbil alamin. Pak nuwun, Pak Haji. Nggih, sembah nuwun, Bapak Haji. Nggih. Matur nuwun, matur nuwun. Anu menika ingkang temanten ninggal menika nggih. Pak Haji nggih. Terima kasih. Pak Haji menika ingkang jawaban ingkang putra menika, Pak Haji, nggih. Oh, amin amin amin. Mugi-mugi tetep. Ya, Nduk, Lis, kaya apa? Ngadeka karo Mas Gembos. Yuk. Lagu gorengan anyar judule Mongkrang Mangkring. Wonten nggih. Wah, wonten. Ingkang ripta Ha, Mas Minto. nggih. Niki tanpa musik, gamelan mawon riyin ya, kaya apa? Yuk, kaya apa? Mongkrang Mangkring dados. Mas Gembos, Piye, wong ayu? Sing nyambut gawe. Mas. Mbokne piye karepmu? Piye to, Mas? Saben dina kok mung ngajak padu. Gede kowe aja mentang-mentang tak rasake wong lanang. Eh, Pak. Piye, no? Jarunte ati. Iya, wong ayu. Aku nesu pisan nyawang gawemu. Dadi wong lanang kowe mbok ya rumangsa. Piye carane nyukupi kula warga? Mengko dhisik kowe aja cerewet wae. Piye to, Mas? Aku usaha wis tekan kono kene. Aku ngerti wong wedok senengmu duit. Tanpa duit lambemu kena dikungkit. Saben-saben. Yo. Eman-eman, Bu sayang, kowe eling. Njur kepriye iku kewajibanmu. Ya wis, Pak ne, nek ngono yen ana duit tak lanjut. Eh, mbokne, piye karepmu? Saben dina kok mung ngajak padu. Asil gedhe kowe aja mentang-mentang tak rasake ra ngajeni wong. Piye, wong ayu? Iya. Aku nesu risik nyawang gawemu. Dadi wong lanang kowe bayar rumangsa. Carane nyukupi kula warga. Yo ye. Mengko dhisik kowe aja cerewet wae. Aku usaha wis tekan kono kene. Aku ngerti wong wedok senenge duit. Tanpa duit lambemu kena diungkit. Saben-saben. Yo. Sing mbok mangan hasilku. Awan mangan rokok kopi kon nyepaki. Panci turu kowe ra diwehi nafsu. Bas. Kuwi apa bener? Lek wanci turu kuwi ndak diwehi nesu kuwi apa bener? Nesu. Sebabe sikil tak gawe ndas, ndas tak gawe sikil. Lah wong kuwi mung klumbrak-klumbruk apa-apa kok nyepaki kok sikil nggo ndas. Maksudku kuwi wis dadi bojoku. Kudu. Apa sing tak jaluk kudu manut. Lah tapi kowe iki gur mongkrang-mangkreng lho Mas, kok penak men dadi wong lanang kok arek gur mongkrang-mangkreng. Kuwi wis kewajibanmu. Lah tapi gula rumangsamu ora tuku, kopi ora tuku. Geger. Piye Mas? Mangkreng ora tau ngewe dhuwitnya. Lah. Ngono ki lho. Ngene iki lho, sawangan. Sawangan. Ana duit. Ah, Mongkrang-mangkreng ora apa-apa, ora ana duit kok mongkrang-mangkreng ya ora sudi aku. Iki ngisin sini. Ngisin-ngisin ya Mas, kurang Mas iki. Skincare dereng lho Mas. Lho, aku ngene Ya iki. toh, skincare dereng. Terus body lotion ya dereng. Body lotion. Ya. Ngono lho Mas. Aku wong lanang. Aku wong lanang ora kurang mergo, ora kurang cara. Kuwi ijo. Iki lho abang Sing tak bolo. tekok tak urus. Iya. Kowe iki ora nyambut gawe kok duwe duit kuwi lek nyolong nang ndi? Lho, Lek mundhek wong nang ndi? Kowe mesti bar ngedol TV kowe. Eh, ajake kok. Lho, ora ngedol TV bolo. Apa? Lho, Sing ngedol apa? BPKB. Omongno gembos iki kon ndang ngedum engko kloro ilang. Penyakit ndang didum. Nah, ngono. Sik to Mas. Nyapa? Tak urus kuwi duit kok ngendi kok oleh atusan-atusan akeh nekmu dongel nang ndi? Oh, kok dongel piye to? Lah. Bolo ki lek akeh no. Bolo ki lek akeh kanca akeh ki rejeki panggah ngalir. Lah tapi kan kuwi Elingno, njaluk ora Mas Didik. kerja. Elingno. Dawa. Kon ndang ngedum iku iso mlebu ning simpenan iku. Kuwi kowe tatok nguyuh bablas mulih. Nah. Sik tak tekon, kowe Piye? pengen mangkring ping pira? Sewengi pengen ping pira? Lho, sak sehate awakku. Ping 3? Ping Kene telu. 3 ya ping 3. Iya, kene Ji. 1, 2, Oh. 3. Seminggu njaluk ping pira? Sing seminggu aku njaluk kudu ping 7. Ping 7 ya 7 kene gorene. 7. Penak men. 1, 2, 3, 4, 5. Aku iki mbok pangkring ping 4. Aku mangkring awakmu ndek iki. Wah, ya tilis lho. Lah kuwi minangka isih seminggu lho. Iya. Lah lek setahun bayangno arep mangkring ping pira tak takon. Alah. Kowe eruh ngunut. Ya. 200 iki sak bire lho, no. Kene tak gawa kabeh wis mangkring-mangkring kok. Sapa sing gelem diangkring Mas Gembos? Gelem? Lah wis dikeki lho, wis dikeki iki lho. Oh, Mbak Punjung. Nduk, sesuk-isuk tagihan mekar. Wong lanang tanggung jawabe kudu menehi. Jalukan sesuk tagihan mekar. Eman. Sik. Aja eman-eman. Tekekno sik. Eman-eman iki maksude tak wene rono ngono lho, eman men lho. Lah kene ra tau oleh kok. Lah wis disaleh kono ra wani njupuk lho Mas, nek nyenggol gandule piye? Nyo jipuken. Gak sudi. Lah gauri lho iki menang-menang kok. Lah nek kembange kok konane. Ayo, lek wani jipuken. Ayo larase. Eman-eman bu sayang, kowe kudu eling. Jur kepriye iku kewajibanmu. Ya wis Pak Ne sarene aku mau ya wis mbok wenehi blonjo. Iya. Ya Pak Ne. Heeh. Ana duit tak Hei ho. Wis. Lakune Mas Gembos saya enteng. Enteng lho iki lho. Sampai ceblok ya berat. Aja sampai ceblok. Nek Widya ya bablas iki. Gembos iki ngerti tanggapan terakhir ya bengi iki tok. Sesuk ning Malang. Wis entek deh. Sesuk enak sesuk Malang. Loro. Disawang ngono. Dibablaske Mas Didik kembange pundutan saka Bapak Imam Syafi'i. Bapak Naryo ngersake lungiting asmara. Mbak Luki karo Mbak Punjung. Nah, kaya ngapa? Yuk diaturke, Co. Musisi. Lis, makasih ya, Lis. Iya. Pokoknya akhirnya lagu ini terakhir kudu rak. Aku ki iso anu kok melihat situasi kok. Nah. Ngono. Situasi dan kondisi. Jane ya kisinan jane. Ah, iya. Wah, Mas Minto ki lunak kok. Penak. Hah? Lunak. Lunak iku kepenak ngoten lho, ora kok Oh. atos. Kaya daging berarti presto. Ora atos Ah, banget. Mas, ginaken wedal nggih. Mergo niki lak jenengan campur sari ini lak wah luar biasa. Iki gandeng wonten dalem pun Bapak Haji. Nggih. Tembang yang bernapas religi. Agamis religi. Nggih, dadi awake dhewe iku ora sinau makrifate tok ning syariate Syariate ya digunakake. Nah, ngoten nggih, Ya. nggih, siap. siap. Dibawani Nggih. sangka piantun kakung Mas Linggar. Linggar Oh, siap, siap. Kepiling. Kene, kene, kene. Coba. Inggar, inggar. Linggar. Mangke bar Mas Linggar langsung mun urut langsung Mas Yudi. Monggo Mas Iya. Linggar. Terakhir Mas Go, Mas Go, Mas Go. Inggar, wasi todi. Ayo. Linggar, linggar, linggar. Eh kaya Mas Darwaji. Rukun Islam. Sik kalusen. Anu miki Sing pas ngerodok ngono. gagah sithik. Nah. Rukun Islam. Ora Ya. iso jiplak iki. Sing rodok bantas sithik. Anu gar. Rukun Islam kang lima puniki Jangkrik Mas Giarto. katindakno mring para sesama. Jan kaya Giarto. Nggih. Giarto. Yen kula kulungane kok mriki kaya taslim, taslim. Aja nganti ditinggalne. Kaya Mas Waluyo. Gantine. Mboten sah kemrungsung to Mas Anggar. Santai wae, santai wae coba. Kalih ngentekke jam lho dadi. Tapi lah. Mboten sah kesusu santai nggih to Mas Vito. Santai wae. Kaya kesusu diuber sapa wae. Rukun Islam puniku. Kira-kira pas rukun Islam puniku iki suarane koyo Mas Min Boy, Mas Min Boy. Sahadate. Sahadate. Coba sahadate. Maksudnya Mas Minto ki rada no luk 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 Nah. kaya no. Nggih to Mas? Heeh. Sahadate ngono ya sah. Suaramu koyo Pak Jakun iki mau. Aku nek kemokon nirok wis apa oke ae. Ayo. Jakun enek. Sahadate. Sek. Gandeng awakmu ra iso nironi yo 50. 50 lho. Pokoke anggere iso ora pokoke aja nganti bener kudu kleru. Kleru bayaran. Yo. Pak Wedok iki malah kleru malah bayaran. Sahadate. Terus ke. Kang angka. Kang angka siji. Anu, Pak Minto, izin Pak Minto nggih. Gantian nanti kula iki ben ora mesake lingkar. Ganti sebelah Kang, anu dululan lagi. Pak Sedot. Bawa konten. Kang angka loro salat. Oh, iku apik. Kang angka loro salat. Oke. Anu Pak Sedot. Ganti Mas Yudi, angkat telu. Kak, Iki urut iki. Pancen kudu diratani. Iki dienggo tambah kangen sok ben iki dilukasi Adit iki spray poso kaya. Nggo tambah kangen. Justru salah 50. Malah salah 50. Salah 50 niku ndi? Ayo, Pak anu Mas Yudi. Ya, wong iki enek bose ning kene ngono. Kalau Yudi kae. Mas Yudi. Kowe kudu iki nggo tambah kangen. Ya. Lho, Kak Mas Yudi. Jenengan. Iso. Ora iso mbok peksa, wis ben ngono ae penting bayaran. Suara putri. Gawan saka ngomah. Sinten, Bos? Bu Sri. Bu Sri. Ya kene. Yo. Bu. Jenengan nganti bener. Tambahno tekku. Bu Sri. Satu sik kene. Lho, gampang. Kula nyapet to. Kula niku lek kalih jenengane panggah kula wae, Bu Sri. Mau, enggak. Nah. Heeh. Boleh kan jenengan niku Pak Minto anu engko tambahne 150 lho, Pak Minto. Kang angka 2 salat. Terus? Dene kang 3. Mikir dipepetke, mikir dipepetke. Ngene iki engko mulih ya. Mulih ngono ngene. Sare bebarengan ya. Iya. Suaramu sik enak lho, Bu. Terus sesuk aja ngono. Bar ngono sesuk mesti mangkring. Layakno dek ngisu aku ndayo ning kono, aku wis kramas, aku wis kramas. Kok gayane. Mik dipepetke. Kaya mik. Ramadan nindakno poso. Bagus. Kapapajak ping 5 ngibadah haji. Wah, tenan sesuk tekan omah tak keloni pokoke. Aku melu, Pak. Heh? Melu. Oleh. 100. Lho nek ndi, Bud? Ditku ora nek. Apa sik kurang jane iki? Mboten kurang, Pak. Ning ndi to, Pak? Terus aja tutuk nenek tole tadet isin-isin. Rohana. Rukun Islam sampurna. Kon, gangsar Bu, gangsar. Ya. Ibuke wae iso nembang kok nganti anane ra iso nembang. Kuwi biyen ya sindian lho, saiki to dadi ketua muslimat. Alah, alah ketua muslimat. Ketua majelis Kidung Sekar Gadung. Nah. Arep muni Kidung Manggala. Kowe arep muni Kidung Manggala ngono to kowe. Sekar Gadung. Kowe arep muni Kidung Manggala kok ngerti nek yogane nek sing melu kene kowe. Pepeling konjuk Bapak Haji Imam Syafi'i dados yo. Ayo dok, ini dok. Yang ini. Yo. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Yo. Rasulullah wis wajibe tansah dielingke, wis wajibe padha nindakake maksud terus kumandang wayahe sembahyang. Yo yo. Natapi wajib dawuhe salat dadi jagae agama. Yo yo. Lima waktu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing tumanina. Yo yo. Luwih sampurna yen berjamaah. Subuh luhur lan asar. Salat sayati ngatake tindak mungkar. Maghrib lan isya cangkepe. Prayogane ditambah salat sunnahe. Aja sembrono iku perintah agama. Yo yo. Elingono ning donya mung sedhela, saben waktu pasrah sing kuwasa. Yen kepengin besok swarga. Wis wajine tansah dielingke. Yo yo. Wis wajine padha nindakake aja wis kumandhang wayahe sembahyang. Yo yo. Sempu. Limang waktu. Ugi Mas Sunarto Sragen. Mas Sujari dan Ton Limas Pakis Rejo Rejo Tangan. Yen berjamaah. Subuh luhur lan asar. Ugi Mas Yitno saking Kayen Kidul nyimak Mbah Minto. Indah mongkar. Maghrib lan Isya sangkepe. Prayogane ditambah salat sunahe. Sembrono iku perintah agama. Yo yo yo. Ngeling ana ning donya mung sedhela. Saben tansah sing kuwasa. Ye oh ye. Yen kepengin besok munggah swarga. Hidup dengan ilmu piye Mas Lidik? Kita hidup dengan ilmu Akan mudah, hidup dengan seni, akan indah, hidup dengan agama, akan lebih barokah dan terarah. Milanipun tembangipun religi. Nggih, mula kula panjenengan menika nun sewu berbagi kebahagiaan aja nganti waleh. Mergo awake dhewe diweni bagian kuwi tekone ya saka dhuwur, dhuwur saka awake dhewe ya dindumne karo sak padaning liyan. Betul. Niki Masih satu tembang Siap, religi siap, Mas siap. Salam Kerong. Nah. Salam rahayu nggih. Nggih. Salam Kerong, Dok Lis, sapa Mbak Lilis, Mbak Punjung, Nggih. Mbak Sulis karo Mbak Mbak Luki, Luki. Luki, Luki, Ah. Luki, Luki. Iki tetep dengan nuansa agamis. Leres leres. Ngeten, kedahipun ngeten Mas. Dados penyeimbang Mas. Betul. Penyeimbang. Hidup tanpa agama nggih awake dhewe ora ndek pondasi. Betul. Agama yang tidak berbudaya ya tanpa pondasi. Iya. Mula agama dan budaya bisa selaras, insya Allah bisa menjunjung tinggi NKRI. Nah, lumrahe umarok karo ulama kudu dadi siji. Tunggal nggih Ah. nggih nggih. Yo, salam kerong, Cok. Musisi, Yo, yuk oke. langsung Pundi, dados. Yo, kaya ngapa? Komplit sak gamelane. Heeh. Duh angin debaki salam kerang dewa dura Salam Rama benebu Jugende Haretan sadeje. Iya. Sekar Gadung Indonesia. Kita goyang bareng-bareng, Cok. Papi Dino, selamat malam. Asik. Mulai Ngadat Kediri, selamat malam. Du angin dapati salam karang Jamadura. Iya. Oh, enak Mas. Hei. Oh, Bano Dik. Ayo Mbak Lilis. Asik. Hey. So, so. Ya tak bisa lu oleh sholawatullahi alaih. Sekar terkadang oh enak deh. Iya. Matur sembah nuwun, Matur terima sembah kasih, nuwun. terima kasih, Tembang terima kasih. Religi sampun katur. Nggih Mas, nggih Mas. Nggih, sampun kathah tembang-tembang ingkang sampun katur.